Mas Rito dirangkul kah? Ayo. Iki lho mesti ngangkon drama kok gak penak. Ya gak gitu. Piye carane lah. Pepucane ngati. Nek tak delok saka streamingan malah koyo wetringin dirambati cecek. Malah kayak dirambati tekek kah? Ora Ngerangkul tangan loro men gitu. Engko yen kowe ngerangkul tangan loro kok tanganmu kuwi cakep utawa pas kowe njaluk apa-apa bakal kelakon. kaya areng keperco. Ora. Kowe nyekel irunge ngono kowe njaluk apa-apa kelakon. Ayo. Dikira candi Borobudur. Ayo. Kaya ngene wong landang asmara. Wah, nembang di tinting klakson. Ditintingi selompret. Pring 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 pring. Apa mengawakku dewe. Kak, sing lanang kita kok rada wedi diajari Kak men. Lah nggih kula kedah kudu ngungrum. Kula ajak dolan teng taman. Lah ngaten iki. Pun kaya ngutok ah. Wis. Anu coba Mas Rito, Eka manggandeng. Waduh. Janis. Kaya nggawa trimos lah ya. Ora ngono kuwi. Yo Kak, gitu Kak. Ya, duh, aduh dewa apa terserah wis. Terserah kono. Duh, ya Allah. Dewa, dewa. Malah kaya kethek. Aja nesu ta. Ngono nek ngrumi diubengke pisan. Aku ubeng kok ping 7. Baleni Kak. Baleni. Ya. Pripun? Welas. Nah, bumi neh. Terus. Rada seru. Aku malah kayak wong gendem ngene. Bareng gendem nyawang kowe kok bagus, Mas. Oh, kuwi jenenge ya ngenyek kuwi. Dadi sing aranani Rito bagus iki wong gendeng ngono ta. Maksude saya bagus, ketok bagus nek bengi ngene iki. Dadi nek awan elek. Yo ora patek. Yo. Walasono. Ning mak Mring Jos, sip, ayo lanjut. Besok kapan katekan? Aku dipangku. Alah. Dipangku. Dipangku ya. Turutono Mas Rito. Alah, rekosone. Alah. Angon-angon. Kayak lu go kijing ya. Alon-alon to. Ngene lho ngrasake duwe sofa nyaring ngene iki. Lu menungso padake sofa. Empuk ngono. Iya. Cecer lan wong ayu. Wah, pas sih, Mas. Pas. Wah iya. Pas apa? Pas esuk dinggo ya. Aku lungguh kok. Kowe ngerangkul pundake Mas Rito. Ayo. Kene lho, untuk munggah ini. Ora enek sing dienggo munggah. Ayo. Anu. Ora iso. Oh ya wis, upama sira. Upama sira nahkoda. Pun Kakang tresno saestu kalih kula Kakang. Apa ya? Lho, aku ki tekok kok malah apa ya? Lah wong bahasamu sing kleru kok. Pun Kakang. Apa terus kali kula saestu Kakang ngono piye lho. Duh Kakang Mas Rinto napa panjenengan saestu tresno kalian kula? Ora pati ya. Wah, sing lanang ya jual mahal. Kentung iki jual mahal kentung ya. Ah, gede rek ku, Mas. Ayo. Jane omah ayo. Ini kentung itu yul dan bayul. Ayo, tanpa prau sasat cara bring jalodri. Coba jawil pisan meneh. Apa Kak? Aku dijawil. Iya. Coba meneh. Allah. Wah.
Nah sing rada seru ya. Kebanteran nyagruk lambe yo. Sorry, Bos. Ya, Nggih, nyeluk wong wedok kok bos iki nake wedi karo sing wedok nek. Wis kulinane ngomah ngono kuwi genane. Kula nuwun sewu, Bos, badhe nyuwun, Bos. Ya. Nyah. Ya. Ya. Ngidam sari as Mau ya. moro. Pak Eka badhe tindak putih Menyang Bogasari ati ngaren airan pataksi dewekan apa ora wedi timbang anggur mangke kula rencangi kelarasan Mas alias kebetulan belanjane katang rada kabutan yen urun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mengke kula opahi niki pelajar apa mbak yupate pindah ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula rada kanyaran awan-awan pelajar pasar baik oi Anggota kanggo kurapati penting ning Semarang Mas tuku gelang apa bablas yo Pak. Ayo, Dut. sadang rontok apa Mas itu Sapunti Mbak Eka badhe tindak putih katingaren tindak wae ranu patasi dewekan apa ora wedi timbang anggur mangke kula rencangi kerasan Ayo, yo, ayo, yo. alias kebetulan belanjane kathah rada kabutan Ayo yo, ayo yo, ayo yo, yen ayo yo. urun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opahi Ayo. tope wong momongan niki plonco napa Mbak Yupate pindahan ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo kanyaran ditinggal lunga awan-awan kula plonco ning pasar baik rawan rondo kanggo kurapatek penting ning Semarang Mas tuku gelang apa antengan Ayo. Hei. Zaman berjuang sekelingan anak lanang biyen nate janji
genti yo. Jarene mas menang keturutan sing dijajan biyen nate janji lan saiki Yo. gunung tak sadong isi kasih jagung Bandung kasih capek gunung Yo. Toko bisa lawan gunung bisa di reda Bablas cewek gaul. Ayo ye. Ayo. Yo. Barat. Alo lali